Tak nyepot helm sik mari teko dalan sing bolongane ya Allah. Halo sedulur kabeh, tepangaken nami kula Fizia Isnatun Amroh saking kelas 12 gangsal. Kowe roh kabeh apa ora? Rono ning dalan sing jarene lagi berkembang, tapi dalane ora melu berkembang. Aku kuwi kadang bingung yo. Pemerintahan ngomong pembangunan infrastruktur kuwi jarene wis merata. Iya, merata bolongane. Sakjane aku mikir, iki dalan apa ujian kesabaran. Temenan, aku iki teko ning siji dalan kuwi didelok saka ndukur kaya peta Indonesia. Bolong-bolong, kaya kepulauan iki kuwi. Aku nganti ngomong, wah iki dalan apa preview update GTA 5 versi gratisan yo. Sing lucu kuwi, penjabat daerah kuwi wis ngomong, tenang. Proyek perbaikan dalan wis 70%. Nanging 70% kuwi mau dipoto tok, sisane nunggu anggaran cair. Tak kira anggarane cair ning dalan, jebule cair ning panggonan liya. Terus yo, nek liwat dalan rusak mesti ono tulisan, ngapura dalan rusak sedang dibenahi. Nah, nanging dibenahi kapan ra tau jelas. Nah, kaya hubungan LDR dikandani arep dibenerke, sing teko mau janjine tok. Kaya sapa kuwi? Aku tau numpak motor lewat dalan sing bolong kuwi. Asu, bolongane gede pol. Saking jerone pas aku kecemplung kuwi ana bapak-bapak ning ngisor ngomong ngene. Nduk, hati-hati yo. Aku ning kene saka proyek tahun 2012. Durung munggah-munggah. Terus aku takon kancaku sing kerja ning pemerintahan kae. Bro, kok pembangunan dalan iki ora merata sih? Jawabane elegan tenan ya Allah. Dudu ora merata, sing diprioritasno sik. Aku ngomong, sing diprioritasno sik kuwi dalane menyang omahe penjabat to. Terus jare kancaku ngene. Kaya penjabat nek ati ning desa. Dalane bengi kuwi rusak. Lah kok isuke mulus ana kembang, dicet, suket dicukur kuwi. Padahal sadurunge dalane ya Allah, kaya jalur dicoba truk tambang. Warga sing lewat saben dina, yo lewat. Rusak, yo sabar. Apa sekoke puklek yo dianggap cobaan kuwi. Kadang aku yakin pemerintahan kuwi isih nguji kreativitas warga. Nah, makanya dalan bolong-bolong biar warga improvisasi. Lewat kiwa kecemplung. Nah, lewat tengen ana watu. Nah, lewat tengah ana mak-mak rek. Kreatif to. Iya, pemerintahan iku yo kreatif sebenarnya. Nah, aku nganti bayangke nek dalan-dalan Indonesia dijadekke jalur napa? Dijadekke jalur lomba. Kejuaraan nasional kuwi ngindari bolongan. Juara siji mesti ojek online. Wong ojek online lewat level ninja yang dalan-dalan bolongan. Bolongan secilik rambut wae iso dihindari akurasi 98%. 2% cek online kuwi. Mungkasane yo, aku mung pengen ngomong. Pembangunan dalan kuwi penting. Ora mung kanggo transportasi, tapi yo kanggo ekonomi, budaya sekolah, ning rumah sakit, nek dalan sing bolong-bolong, ning rumah sakit apa gak brojol niku sing niku badhe nglahiraken niku. Tapi ya wis kudu tetep sabar, percaya, soalnya pemerintahan mesti bakal benerke dalan. Nek wis cedak tahun pemilu, kadang aku heran kok dalan menyang kantor pemerintahan kuwi halus banget yo. Kayak pipine bayi. Nanging dalan menyang kampungku butuh 4 wilan doa. Pembangunan iki gawe aku sadar siji hal. Pemerintahan kuwi duwe 2 tipe dalan. Sing siji dalan tenan-tenan dibangun. Sing keloro dalan sing mau dibahas ning rapat. Lan biasanya sing dibahas kuwi luwih mulus ketimbang sing dibangun beneran. Ono maneh yo fenomena unik ning dalan-dalan kuwi sing isih apik malah dibongkar. Dibangun maneh. Ngono kuwi maksude apa pemerintahan kuwi? Sing rusak malah dianggurke kaya dalan ning kampungku. Iki pembangunan apa tutorial make up sih?
ngene iki bingung ya apa sing wis glowing dilapis-lapis ben luwih glowingan rai timbangane tangane gudiken gak popo raine sing penting apik kaya dalan ing kutha apik tapi ning desa wis gak popo elek ya ngono kuwi pembangunan sing ora merata rek ngono kuwi ajur tenan dadi wong desa kuwi kaya ngono kuwi sing wis aku tau lewat yo ning dalan nyar kuwi ya ampun mulus tenan ngono kuwi seminggu dadi wah apik tenan iki dalan tolong dino mengko wis pecah dadi kripik kaca varian aspal kaya make up sing kuwi lho pecah-pecah ora rata kaya dalan aku nganti mikir tukange nganggo apa ya lem uhu apa lem aha ya ngene iki tukune nang ndi lem aspal kuwi kadang aku mikir maneh ya rek kok dalan ning kutha gede mulus nanging ning desa kaya area motor cross sing digawe Rosi kuwi lho pemerintahan ngomong kita duwe pemerataan pembangunan dalan nah iya pemerataan opo nih alasane tok terus yo sing lucu maneh ku nek ana penjabat arep dolan ning daerah tiba-tiba dalane dibenerke kok ngono ku yo ajaib to matur suwun sampun mirsani stand up comedy kula sego pulen jenenge tupat dipangan karo sate Madura menawi atur kula wonten lepat kula nyuwun agunging pangapura wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.